Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattaba'a hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ingkang tansah kula hormati, kula mulyakaken sedanten para kiai, para alim, para ustad, guru-guru, para sepuh, kang kula hormati sedanten para rawuh, hadirin hadirat, jamaah majelis taklim Nurul Qalbi Cahaya Hati ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, juga pemirsa TV yang juga mudah-mudahan selalu diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan rahmat kanugrahan dari Allah Subhanahu wa taala. Sedanten mawon mugi-mugi ndonga dhateng Gusti Allah, mugi-mugi posone, sembayange, ibadahe, sedekahe diterima kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Ramadan tahun ini estu dadosaken Gusti Allah Ramadan tobat. Kula panjenengan didandani Gusti Allah, muga-muga medal saking Ramadan resik dosane. Amin ya rabbal alamin. Ugi mugi-mugi dosane tiyang sepah disepuro kalian Allah Subhanahu wa taala. Dosane keluarga anak bojone disepunten sedanten kalian Allah. Amin ya rabbal alamin. Barokahipun maghfirah Ramadan panjenengan ditambahi kesehatan kalih Allah Subhanahu wa taala. Dadi poso tambah sehat. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi ingkang gadah penyakit sing wis konangan utawa dereng konangan, mugi-mugi diangkat kalian Allah Subhanahu wa taala. Enggal-enggal diparingi pulih seger kewarasan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Boten uwes-uwes lah matur syukur dhateng Gusti Allah. Bapak Ibu, sebab kula panjenengan enjang meniki pagi pertama bulan Ramadan, berarti nututi bulan Ramadan. Alhamdulillah tasih pinaringan umur, tasih diparingi kesempatan Gusti Allah. Muga-muga Ramadan niki estu barokahi kula panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Khusus panjenengan sing sregep-sregep ngaji ahli ibadah niki, mugi-mugi napa kerutuan Lailatul, kok kerutuan manggihi Lailatul Qadar, berarti bejo. Manggihi Lailatul Qadar berarti umur jenengan ditambahi Gusti Allah 83 tahun ibadah tok ketrima. Amin. Pinten? Gak adek turu 83 tahun ibadah ketrima. Jadi besok lek ditimbang ini langsung jeluwek, mantep, berat timbangan kebaikannya. 83 tahun ibadah tok ketrima. Niku nek menangi Lailatul Qadar pisan. Nah nek tahun-tahun wingi, tahun-tahun ngajeng panjenengan paring umur dawa, ya petuk Lailatul Qadar maneh. Berarti umure 10 tahun ketemu Lailatul Qadar ping 10. Berarti umure 1000 tahun. Gak kalah kali umure umate Nabi Nuh alaihis. Ambek ibadah tok, gak ada ndaweh ibadah. Ngelamun ngono gak usah. Ibadah tok keterima 83. Nggih. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi dilek-leki hadirin hadirat Ramadan niki. Nggih. Dilek-leki. Nek awan ngoten didamel sare. Turune ibadah. Ndaweh lut ganjaran.
tinimbang tangi gedap angur turu, naumuhu ibadah, wa sumtuhu tasbih, jenengan meneng jegideg gak lapo-lapo, padha ambek wong gak poso muni subhanallah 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 subhanallah. Menenge niku napa meneh wonge gak meneng ya muni subhanallah temenan, nggih zikir temenan nggih niku. Mugi-mugi jamaah Nurul Qalbi niki posoan niki diparingi kuat ngempet kalian Allah Subhanahu wa taala, ngempet sing elek-elek, sing apik mawon diempet kok nggih, sing halal sing mubah ni diempet, contone mangan kan apik mangan niki nggih, diempet gak oleh mangan ngenteni maghrib nggih, kok ae maghribe mangan embuh nggih. Niku sing oleh nginum ya oleh, kumpul bojo nggih halal wong bojo-bojone dhewe, guduk bojone tanggane halal. Tapi nek poso simbule diempet. Nah niki hadirin hadirat, nek sing halal-halal mawon diempet, sing haram gak usah dibahas. Ana wong takon, lek ngetoki dos pundi, nek ngrasani dos pundi? Ya kadowan. Wong mangan nek gak oleh kok. Nggih napa mboten? Dadi nek ana wong poso kok sik ngetoki ngrasani ya sah-sah ae posone jarene fikih. Tapi jare Kanjeng Nabi iku kudu poso, iku diet. Diet sah, wonge oleh luwe, oleh ngelak. Ganti jam mangan mek ngono tok. Soale wonge mboten wonten ngempet-ngempete. Halo. Diempet nggih. Heeh. Mungkin ndek pasar ngono ketemu wong macem-macem biasane yo delok-delok. Klambi abang itu, klambi abang. Gurung sing klambi ijo, klambi kuning, klambi ungu. Meneh aku poso. Meneng. Halo. Saged nggih? Ana koncone rasan-rasan plek wis. Tumbu temu tutup. Nggih, wong elek ngrasani sing situk mbumboni. Dadi tambah dawa. Iki posoan. Niki posoan. Janjian ngene iki. Prai sik yuk. Lek mari magrib ae. Terus pundi mari magrib ngrasani ora apa-apa. Ora apa-apa, lumayan, berarti wis iso ngempet setengah dina. Ditantang gelut sik gak iso poso. Engko mari traweh tak ladeni. Terus pundi ngoten niku Gus? Gak apa-apa, lumayan. Berarti wonge wis iso ngempet setengah. Wong ancene gaenane gelut. Wong lek gak ngrasani sariawan. Halo? Pun kadung watek. Pun kadung mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, nyuwun tulung kula jenengan dandani niki rusak kula kok rodok parah. Ngempet setengah dina. Mungkin nek pun berhasil gak ngrasani, gak ngetoki setengah dina mikir, lho kuwati tibake. Berarti sedina ya iso. Akhirnya kalong. Akhirnya gak ngerasani seminggu. Halo? Gak ngerasani rong minggu. Saulan gak ngerasani. Alhamdulillahirabbil alamin. Saulan iso berarti setahun iso. Berarti dadi wong mundak pangkate derajate. Tiange mboten napa lek ngarani ember napa ngomong ae ngedabrus ae. Nek ngedabrus niku mangken mesti nyerempet ngetoki ngrasani alok wong ngoten niku. Nggih. Niki ibadah napa sakwulan niki? Ibadah ngempet elek. Sing apik sing halal diempet apa meneh sing nggih. Kula suwun
monggo dirasak-rasakno ibadahe dinikmati. Nggih. Kudu muring-muring. Ya napa carane? Oh, aku poso. Kok ae marisa. Moro rene marisa. Aku kudu muring-muring. Saiki aku poso. Halo? Terus pundi ngoten niku? Ora apa-apa. Muga-muga engko lek wis ngombe es degan, gak sida kudu muring. Wis lali. Areke teko siap dioring-oring tibake sampean kuwareken. Gak sida muring. Ngempet setengah dina mawon. Niki sing saged nglampahi ibadah ngempet niki namung manungsa. Ibadah semoyo jenenge kok mangane magrib. Dilatih ambek Gusti. Lek pitik gak kenek disemayani. Ana panganan cocok wis. Ana babon diuber. Gak ana pitik ana panganan ndek ngarepe tidak boleh makan, nanti nunggu magrib. Gak iso. Gak iso ngempet pitik niki. Dadi nek ana wong gak iso ngempet. Lah kok gak kloro. Bismillahirrahmanirrahim. Imsak berarti bismillah ngempet. Saking sing batal-batalno wis genah niku simbol mangan ngombe kumpul bojo ngoten niku wis ilmu jaman biyen, mulai cilik pun ngerti. Sakniki kudu munggah kelase. Ngaji ben minggu are. Nggih napa mboten? Sing dimpet kudu mek mangan ngombe tok yo. Nah. Sing dimpet sembarang barange termasuk niki. Napa niki? Wonge anjane meneng drijine. Nah, iki. Nuwun sewu. Ya padha ae bedhu. Dadi nek turune ibadah, HP mati ibadah ya wan sakniki-niki. Pateni wis. Diluk-diluk ae. Nggih, jamaah Nurul Qalbi. Grup reuni SD, SMP, SMA, prei. Lek ngejak hataman, ngejak ibadah ayo. Tapi lek ngedabrus begejekan kusro kaya zaman SD prei. Curhat-curhatan ambek lanang wedok kanca biyen prei. Curhat-curhatan ambek kanca SMP. Nyurhatno bojone, la haula wala quwata illa ngarah ambek bojone pedhot CLBK. Apa CLBK? Ngono kok jare sregep ngaji. Nggih berarti mboten pareng, rumah tangga kudu ditutupi aibe. Maratuwa aja sampai ngerti. Nggih napa mboten? Pemeneh kanca-kanca. Mungkin saking akrabe niku, waduh setan tepuk tangan niki. Gus, lah Ramadan mboten ten setane ya Gus. Lho. Minal jinnati wana, ya setan rupa wong iku rambute ireng. Nggih. Hadirin hadirat, poso dilongi. Ya napa sakniki nek gak duwe HP gak iso ya duwe. Tapi dilonglongi. Niki ibadah ngempet hadirin hadirat, nggih. Saderenge ngaji nerusaken maca hadis, kula nyuwun izin selama Ramadan maca hadis Ramadan, bukune Imam Nawawi diliburkan sebentar nggih, hadis-hadis Ramadan. Terus diupun umumaken bilih kula nggih ngaji teng mriki dina Jumat subuh. Panjenengan sing cedhak-cedhak sing kepingin sareng-sareng kalih kula ngaji bareng nggih. Jumat subuh jamaatan Masjid Raudhatul Amin niki masjid niki. Masjid Nurul Qalbi menawi kersa cedhak terjangkau. Nggih. Ditambahi ngajine. Insyaallah ngaji fikih-fikih ngoten niku. Takon-takonan nggih nek hari Ahad niki mboten patek wonten waktu damel takon. Jumat subuh. Dadi gak ana sarapane wong poso. Kayak ngene iki kok gak ana soto, gak ono.
Sarapan rohani, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula waosaken hadis ingkang dipun riwayataken saking sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala pilih jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndawuhaken u'tiyat ummati fi syahri Ramadan khamsan niki ndek buku mboten wonten nggih niki kula ngaji kitabe lain nggih sing bukune Imam Nawawi sing jenengan gadah soalnya bahas Ramadan mawon nggih mangken diterusaken umatku Gusti Allah kersa maringi umatku fi syahri Ramadan wonten lebete wulan Ramadan khamsan perkawis warna 5 kula jenengan gak tahu njaluk dadi umate Nabi Muhammad tapi roh-roh wis dadi umate Nabi alhamdulillahirabbil alamin carane syukur dadi umate Nabi Muhammad ngadahi sholawat jeung Nabi assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah ngono ku balan-baleni cek disiplin pertamane diitung ping pira engko suwe-suwe wis muni-muni karepe dhewe nggih ngoten niku utawa sallallahu ala Muhammad sholawat Jibril matur suwun nang Kanjeng Nabi mugi-mugi jenengan sing balak-balik kirim salam ndang-ndang dikenali Kanjeng Nabi. Sapa ngerti dirawuhi Kanjeng Nabi. Gak rawuh nalika urip ya sapa roh pas sekarat dirawuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didampingi diterno ngadep Gusti Allah. Mugi-mugi ning sing sregep sholawatan. Sholawatan ini mboten kudu kumpul-kumpul ngoten niku mboten dhewe sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Soale jenengan iki roh-roh diparingi Gusti Allah perkara 5 lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Gurung tau dikekno nabi biyen. Ya umate nabi biyen. Niki mek diparingno umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanugrahan rupane 5 perkara. Nggih. Amma wahidah fa innahu idza kana awwala lailatin min syahri Ramadan nadharallahu azza wa jalla ilaihim. Perkara nomor setunggal nek awal Ramadan, bengi pertama Ramadan. Berarti kalau dalu mambengi nek sing posone Sabtu berarti ya malam Sabtu sah insyaallah diterima Gusti Allah ya mek perkara tanggalan ditumut sing mantep sing pundi nah nek sing sakniki hari pertama poso berarti mambengi di malam yang pertama kemarin nggih napa nadharallahu azza wa jalla ilaihim Gusti Allah kersa nuwun sewu mandengi umate Nabi Muhammad kanthi detil siji-siji sing dikersakno Gusti Allah. Bendina ya ningali Gusti Allah. Mek niki ningali rahmat. Pandangan kasih sayang. Wa man nadharallahu ilaihi sapa wong kok dipandang Gusti Allah iki mau mambengi nggih lam yu'adzibhu abadan ora bakal disiksa sak lawas-lawase ya siksa donya rupane susah sumpek ngono ku sing nemen ya siksa kubur ya siksa akhirat sing naudzubillahi min dzalik
panas, neraka niku panas. Sedina ndek kono kaya 1000 tahun hitungan kene. Mboten kuat kula jenengan iki. Aja nantang-nantang siksane Gusti Allah. Nah, salah satu rahmat kanugrahan kabegjan kawelasane Gusti Allah, kalau awal Ramadan, masuk bulan Ramadan, malam yang pertama itu Allah berkenan melihat, menatap umat ini dengan kasih sayang. Barang siapa dilihat oleh Allah, berarti orang itu tidak mungkin disiksa selama-lamanya. Ngene iki ndek jerone atine husnudzon nang Allah. Ya Allah, kula nggih, kula kepingin. Yeah. Para soleh, para alim gak ada amalan awal Ramadan niku, yeah. Awal Ramadan biasanya maca surat Fatah, yeah. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar lan sak teruse ila akhir surah. Wonten surat Al-Fatah niku nek diwaca nggih kaya ngene iki nek wis telat, mboten telat Gusti Allah mboten telat. Wong ruwe sik sakniki nggih diamalno. Nggih. Jangan ngaji surat mumpung sing awal-awal Ramadan. Nggih. Surat Fatah niku kalih Gusti Allah diaturi tak kei ghanimah. Ghanimah niku harta kekayaan. Ya khudunaha sing langsung dipundhut berarti nok donya. Ajjalalahum didhisikno berarti saiki. Sing akhirat gak usah dibahas. Sebab niku para alim salah satunya Al Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri mengijazahkan ini, baca surat Fatah. Nanti 1 tahun itu diliputi kecukupan, dicukupi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing sik kae terus nggih sakniki mangke golek waktu jenengan waos surat Fatah. Al-Fatah, inna fatahna laka fatham mubina. Atine sing sae nyuwun nang Allah. Pemenah sing rumangsa rodok gak patek cukup, rodok kurang-kurang, rodok kangelan. Nggih. Ngeten niki bismillahirrahmanirrahim tabarukan tafaulan kalian para alim, para soleh diamalaken. Nggih. Lah niki fadilah yang pertama di malam yang pertama Ramadan dilihat Allah. Seman eling-eling. Barang siapa yang dilihat Allah, ya mestine sing didelok Allah sing dipandeng iki sing ibadah. Lek ndoweh lapo didelok. Nggih napa mboten? Ana wong manembah nyuwun nang Allah, tok-tok nang Allah, dibukakno gak dibukakno ndek kono ae. Sapa ngerti nggih suwe-suwe dibukakno. Suwe-suwe dipinarakno wonten hadratillah ditemoni Gusti Allah. Mugi-mugi Allahumma amin. Aja gak dibukakno terus mulai. Sampeyan iki sapa? Nggih napa mboten? Nggih teng ngriku mawon. Dungane gak kabul kok leren. Sampeyan niku sapa? Nggih. Nyuwun nang Allah iku ngalah-ngalahi nyuwun nang wong. Nyuwun nang wong ae unggah-ungguh sopane ya apa? Nyuwun nang Allah kok jaluk dina Minggu Senin kudu wis jutul, Selasa durung jutul prei. Niki mambu-mambu kurang ajar. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sama niki boro. Kula jenengan niki boro kawulane Gusti Allah. Kok njauk kudu sak dek sak nyek. Anggitmu sapa? Nah. Padahal penjaluke pangeran gak tahu. Jarang sing sak dek sak nyek. Gusti Allah nyuwun salat ngono sik. Nggih mboten? Nah niki hadirin hadirat. Tapi lek jenengan kula sing donga kok njaluk sak dek. Nggih niki monggo dipikir. Pantes napa mboten awak dhewe niki sampun kudu kurang ajar dhateng Gusti Allah.
Lek ibadah males-malesan tapi lek ndonga njaluk kabul, njaluk agake. Nggih napa mboten? Duwe penjalukan 20 gak dituruti kabeh pantes ae. Wong kene buruh kok. Nggih napa mboten? Lah lek kabeh keinginan terwujud jenenge juragan. Kabeh kekarepane hasil juragan lek. Tapi Gusti Allah sampun ngaturaken njaluk tak paringi njaluk. Aku duwe aku beneh. Lah saking saene pangeran dateng kula panjenengan. Mugi-mugi kula panjenengan belajar adab dateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Hadirin hadirat. Lah ngeten niki termasuk hikmah faedah ingkang dipun ajaraken para alim, para saleh. Awak dhewe iki durung saleh, durung alim, nggih tumut-tumut mawon. Ngoten. Mugi-mugi katut ngoten. Nggih. Gak katut, ya pancet ndek kono mawon. Golek pangeran liyane sapa gak ono. Kate purik, kate nandi, mboten saged, nggih ndek kono mawon. Kalih takon, apa ya? Gusti Allah kok gak ngelirik aku belas. Jojo aku iki jane nemen rosake. Haram tak emplok ae. Ojo-ojo aku iki kualat ibuku. Gak tahu tak sambangi ndek kuburane. Ojo-ojo aku kualat bapakku. Ojo aku iki ya apa. Bendina ngoten mawon. Kalih nyuwun dateng Gusti Allah. Khususnya di bulan ini. Pun. Wa ammas tsaniyah peparing nomor kalih. Fa inna khulufa afwahihim hina yumsun atyab indallahi min rihil misik. Nyuwun sewu, abape umat Nabi Muhammad lek posoan pas sore-sore. Niku kalih Gusti Allah dianggap luwih wangi tinimbang wawangen-wawangen sing arane misik. Niku mangkin wujud nyata wonten swargane Gusti Allah. Sing mlebu surga kan mboten namung umat Nabi Muhammad. Tapi umat liyane iku gak wangi abape. Tapi nek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benjing kena dititeni. Iki wong Islam, iki kudu ngoten saged itu. Padha mlebu surgane. Tapi nek umat Rasulullah niku omong sak omong niki wangi. Kapan? Benjing, kudu ndek sisir. Lek ndek sisir badhek sian. Pendem sisir, beci, posoan, sore-sore, dadi-dadine iku. Sebab niku mboten sah omong, lha wis sore-sore wis. Posoan niku nggih jan diken mendel kali Gusti Allah. Sampai ngeten Gusti Allah, turu. Cek gak ngedap. Turumu iku lho ibadah, menengmu iku lho tak hitung tasbih. Ojo tangi, lek tangi engko malih. Tapi nek jamaah Nurul Qalbi nak mboten, wong tangine zikir, tangine ngatamno Quran nggih mboten. Niki gawe wong sing kakehan ngedap, turu iku ibadah, turu wis. Anggur turu. Lah sebab lek tangi maksiat, mending tidur. Faham nggih hadirin-hadirat nggih. Sebab niku hukume makruh ngilangno ambune mulut ketika puasa. Saman tuku napa kumur-kumur sing menyegarkan nafas, makruh hukume lek posoan ngeten iki. Bahkan kula arani batal pun jenengan nek kersa tumut kula jare Gus Yayan jare gurune Syekh Munir At-Tunisi, sikatan gawe odol batal. Sebab odole rasa stroberi, rasa jeruk, rasa mentol. Dilungkas muncul rasa es degan dilungkas. Lagi kok balik-balik sikatan ae. Salah ngelbokno banyu ping 3 metune mek loro. Lah sing situk nandi?
Tibake ngelak. Nek kersa tumut kula tumut guru kula. Sinten asmane? Asy-Syaikh Munir At-Tunisi. Kula biyen dikandani, oh alah batal tibake sikatan. Soale odole niku. Nah nek ngersakaken odolan gawe pasta gigi, kaya ngeten iki gak kudu padha, kiai liya gak batal, nggih monggo. Paham nggih? Fikih niku nggene beda-beda pendapat. Nek kula mantep, soale niku enak odol niku. Jadi lek urung subuh iko gawe odol. Kok nek empun subuh kersa sikatan mboten usah odol. Diniati siwakan. Ngoten niku watese sampai beduk. Nek wis beduk masih siwakan makruh. Pemeneh sikatan. Lambune gak enak apa meneh kumur-kumur ndamel sing cek wangi. Mboten enak nih turu wong. Nggih napa? Gak enak mulute. Encane digawe gak enak, disetel ngono ambek Gusti Allah. Cek jenengan tenger-tenger ngene, mikirno awake, mikirno dosane, kalih ngempet elek. Kate muring-muring dipikir dhisik biasane gak, pokoke kudu ngamuk brol, kudu cek lega wis ngono biasane. Niki poso beda. Saman sik nyemayani kok marisak tak uring-uring. Lah gurunge sak tenger-tenger. Engko sida muring-muring tagak. Kate ngomong apa ae yo. Ngono ku kok dilalah, pokok encane wonge niat dandani awake lillahi ta'ala melalui media puasa didandani Gusti Allah. Pokok tenanan. Moro mari riyaya lho kok malah wong iku gak mati muring-muringan saiki. Halo? Berarti munggah pangkate. Ana wong liyane sambat ae. Ben ketemu wong iku mesti sampai dititeni ambek kanca-kancane. Engko ya lak sambat. Tapi mari Ramadan saiki gak sambatan wonge. Berarti munggah pangkat. Gak patek sambat saiki wonge. Ya sik ana tapi gak koyok biyen ngono. Alhamdulillah. Gak iso dadi wong apik gak apa-apa, pokok aja dadi wong elek. Halo. Gak iso dadi ahli ibadah sing sruwegep gak apa-apa, pokok aja dadi wong sing ngempet elek. Niki posoan niki. Nggih saking welase Gusti Allah. Kaya-kaya ngene, engko lek elek bengi ae ngono, kaya-kaya ngono. Walaupun ini enggak dibahasakan nggih. Mosok kongon elek lak mboten ta nggih. Tapi maksudnya ya maghrib dari subuh sampai menahan itu. Minimal setengah dino. Saking welase dateng kula jenengan. Mboten sedina der ngempet mboten. Paham nggih? Mugi-mugi ditulungi Gusti Allah. Nek atasane kula jenengan iki gak iso ngempet muring-muring. Wong lek muring-muring niku ten jitok niki rasane ser ngene. Nek atasane kula jenengan gak iso ngempet. Tapi nek angsal pitulungan Gusti Allah saged. Paham nggih? Nglereni dosa atasane kula jenengan mboten saged. Lak dibaleni neh mawon. Tapi nyuwun datang Allah dengan wasilah sholawat kepada Nabi Muhammad SAW yang banyak sholawatnya. Nanti diberi pertolongan bisa berhenti dari dosa. Niku pitulungan, tobat niku peparing, khusyuk niku peparing, ikhlas niku peparing. Ojo bahasa ikhlas wis nyumbang wae. Ngoten. Sedekah wae. Pilih pundi? Sedekah 100.000 ikhlas
ambek 3 juta gak ikhlas, pilih 3 juta gak ikhlas gak apa-apa. Sopo bahas ikhlas iki gak iso. Halo? Pret nih ikhlas niki. Kok santri kayak kula jenengan kiai gurung tentu niku rahasianya Allah Subhanahu wa taala. Pokok kan sedekah. Kengen salat ya salat, aja ngomong khusyuk wis. Khusyuk niku diparingi Gusti aja ngene aku gurung gak sembayang sik, yo aku lek sembayang gelambiar, engko elek iso khusyuk aku tak sembayang, ya sampai mate gak sembayang. Aku durung iso ikhlas aku. Lah ngenteni ikhlas, ya ora tandang-tandang. Nggih napa mboten? Jegur ae wis. Kedelep ya kedelep, engko suwe-suwe mara kemambang suwe iso nglangi. Ana wong aku njegur lek gurung iso nglangi. Lah kapan? Nggih jegur mawon. Aku mau sepedahan lek durung iso, lek durung imbang, ya sak lawase gak iso sepedahan. Nggih wis angger ditumpaki dicengklak ndelosor ya ndelosor jarno. Njulek njulungup. Mara ngadeg koneh, suwe-suwe mara imbang balapan sakniki niku. Melok balap sepeda, melok lomba renang. Lah lek ngenteni iso ya ngoten. Paham nggih? Lah ditakokno teorine ya gak entos, gak iso. Diteorikan ikhlas itu begini. Wis. Tuwa sing mulang ya gak ikhlas. Ya gak iso. Wong sing mulang ku ya sik berusaha ikhlas. Nggih sampun. Aku ngaji gak ikhlas ya ngaji ae wis pokoke. Nggih napa mboten? Ah, ngoten. Hadirin hadirat. Nomor 1 napa? Ditingali Gusti Allah di malam pertama. Nomor 2, nafasnya nanti dibuat wangi oleh Allah Subhanahu. Terus umat enjeng Nabi Muhammad ini kenging dikenali, nggih. Besok niku wong niku kumpul, yaumaz ziham, kumpul wong kafir, wong muslim, wong biyen, wong badui, wong campur wis. Tapi nek umat Kanjeng Nabi Muhammad ini bisa dikenali. Napa? Salah satunya abape wangi. Nah niki. Salah satunya lagi anggota wudu bersinar. Itu namanya hurril muhajjalin. Kata Nabi Muhammad, wa ana muntadhirun alal haud, tak enteni ndek pinggire telaga. Ya Allah, mugi-mugi pinanggihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ketok iku umatku, ngriki. Tekok pancarane ketok wajahe tangane. Sebab niku kalih kanjeng diaturi nek wudu masih batase sikut, dawak-dawakno, tambah-tambahno. Sakjane hanya sampai pergelangan kaki, tapi sunnah dhuwur-dhuwurno. Namanya italatul ghurrah, memanjangkan bagian yang terbasuh wudu supaya yang bersinar semakin banyak. Faham? Niku salah satu penanda-penanda. Mungkin sama nek ana wong abape wangi iki umat Rasulullah SAW. Tapi engko lek sakniki wong abape dhewe kadang semaput kok. Pun peparing sing nomor 3 wa ammas salisatu sing nomor 3 fa innal malaikata tastaghfiru lahum fi kulli yaumin wa lailah. Jenengan dijaukna sepuro malaikat-malaikate Allah rina wengi. Dadi aja maksiat. Ndek kono njaukna sepuro dadakne sampean maksiat. Aneh niki. Kandhani turu wae. Nek tangi maksiat anggur naumuhu ibadah. Naumus shaim ibadah. Timbang tangi nggedabrus ngalor ngidur ngrasani nggethoki nggunem ngece ngelokno lan sak piturute maido adu-adu dan lain-lain. Pemeneh maido hasanah. Halo. Timbangane ngene iki poso turu wae turu. Kang turu Kang, ayo Gus turu Gus. Ibadah.
Tapi nek wae sembayang ya sampean gugah, jarno iku ibadah. Nggih. Dijalukno sepuro malaikat. Ini hanya terjadi pada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wonten dosa-dosa kula jenengan iki durung diistighfari. Benjing jenengan rumangsa kula kaya duwe dosa, tapi kalau deloken dosamu nol. Loh, lah kula singen kaya salah sih. Nak wonten tak kadang-kadang napa iki siswa pelajar mahasiswa jawab ujian rumangsa salah. Wis mari ujian iku mang salah aku jawabe. Halo? Dadak metu nilai kok sempurna, kok bagus. Lha iki ya apa iki? Jenengan mangken rumangsa dosa. Kaya sik duwe dosa, tapi kalau deloken wis gak ono dosamu. Wangi wis. Alhamdulillah. Jadi dina-dina ahli swarga niku namung syukur nang Allah Subhanahu wa taala. Ibadah ahli swarga niku zikire alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sampeyan sing mulai ndek donya pun biasakno niki ya kaya encene bakale ancane ngono. Amin Allahumma amin. Doa terbaik adalah alhamdulillah. Carane cek ndungone alhamdulillah jenengan eling-eling sing sampun diparingi Gusti Allah. Aja eling-eling sing durung. Nek wong niki kemalan sing dipikir nalika ndonga sing durung. Niki kula jenengan iki gak roh matine kapan, nggih. Monggo Bapak Ibu, ndonga-ndonga niku sakniki rada-rada digeser sithik. Kersane ndang seneng. Terus pundi nggeser yok napa? Digeser ndonga dieling-eling sing sampun diparingi. Ya Allah, alhamdulillah kula kok tasih sehat. Ngono ae wis pokoke. Alhamdulillah garwa kula, alhamdulillah anak kula, alhamdulillah penggawean kula. Ngono. Niku terbaik. Afdhaludz dzikri la ilaha illallah. Afdhaludz dzikri la ilaha illallah. Afdhalud du'a alhamdulillah. Hadis. Jadi mboten usah digolek-goleki hajate, mesti ditambah-tambah mboten usah. Kate lunga kaji tulis hajate sampai 3 lembar. Engko kate diduduhno Gusti, kaya Gusti Allah guru ngeruh. Nggih gak apa-apa. Tibake pas tawaf lali gak digawa. Mboten usah digolek-goleki wis. Serah nang Gusti Allah aman. Sadurunge jenengan butuh wis diparingi Gusti niku nek disayangi Allah mangken ngoten. Dadi dina-dina alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Donga dateng Allah mugi-mugi jamaah Nurul Qalbi diparingi cukup uripe. Diparingi sugih zahir batine. Amin ya rabbal alamin. Sebab nek nuruti sing dereng durung mawon niki. Ngenteni umur pira? Uwise mboten saged. Engko khawatire nalika mati keadaan durung. Niki alamat matine lara. Soale nyawane durung srah, durung sumeleh, durung enggih. Nyawane tasih dereng. Ya Allah, kula kasih kepingin ngomong putu, ngomong boyo, lantai 4 dereng dadi, kula dereng nika dereng genah. Tuwapuk ambek malaikat Israel wis entek waktumu, durung ae. Nek wong soleh mungkin diparingi siap kali Allah SWT. Bahkan ingin di dalam hadis itu kalau sudah waktunya dia dibuat ingin mati, dibuat merindukan Allah. Jadi wonge kepingin kepethuk Gusti Allah ya kepingin pethuk wonge. Masya Allah. Matinya orang mukmin itu kal arus, seperti manten ketemu Gusti Allah. Pinanggihan Rasulullah ngono. Mangkakno kalih Gusti Allah dibantu kalih Gusti Allah niku donya kula jenengan niki. Carane nggih nek pun sepuh biasane donya dilongi mbek Gusti Allah.
Apa-apa dadi kaya gak patek enak. Lunga nandi-nandi gak patek kepingin. Sing nyeneng-nyenengno ngalih-ngalih kabeh, anake ngalih, putune ngalih, kesepian, tenger-tenger dhewe. Lho ngono ku aja susah, tambah alhamdulillah. Iki waktu digawe ambek Gusti Allah. Ya lek putune gelem ngancani ndek kuburan, mboten gelem. Jadi memang sengaja didamel ngono ambek Gusti Allah. Kadang-kadang dilarani. Kiwa tengene nglarani. Sampai sumpek mikirna wong-wong. Lapo kok digawe sumpek mikir wong-wong? Penak mikir Allah lho ngono. Niku pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala. Untune digawe entek, gak kuat apa? Mangan marning. Maksudnya dibantu Gusti Allah. Soale kajeng endang-endang diparingi panganan sing luwih enak teko ngriki. Gak bosen wis pirang ngono. Mugi-mugi nggih. Nggih. Mugi-mugi paham niki. Mugi-mugi paham niki. Soale kathah tiyang sepuh ngersula. Aku iki lho salahku apa? Anakku songo gak ono sing sapa. Lho jenengan mboten salah napa-napa. Ya ora kualat sapa? Jenengan iki ditata kali Gusti Allah. Gusti Allah kepingin nyedhaki jenengan sing liyane disingkrihno. Cek jenengan akrab, soalnya bakal ndek kuburan niku kalih sapa nek gak kalih Gusti. Nggih napa mboten? Mugi-mugi pinaringan husnul khusus jamaah Nurul Qalbi muga ndek kuburan mboten wedi, mboten suwe-suwe. Lek wedine wajib mesti. Kiai wedi, wali ya wedi. Di menit-menit pertama dikubur ditinggal wong niku. Nah iku. Nek sik diterno nang kuburan iki sik rumangsane ngipi wonge. Ya ngipi didusi, ngipi digotong, ngipi disembayangi. Nggih kaya jenengan ngipi ngoten niku. Tirose kita, wong aku ya durung tau mati. Riwayate ngono. Tapi lak lumayan nak ana Mas. Timbangane lola. Wis mati, lolak lolo. Nah niki pun ngerti informasi, minimal siap-siap. Ngoten ku dibayangno kaya sik ngipi sampai sing ngeterno wangsul. Mangkane bagian termasuk rahmatnya keluarga, ojo mulai dhisik. Ojo kesusumu mulai. Ya bojone anake ndek kono tambahi tahlilane. Nalika mulai kabeh 7 langkah dibalik nyawane ambek Gusti Allah ditangeni. Loh, aku iki mati temenan. Bengok-bengok, yu, gak ono, yu sapa? Le, gak ono. Dok. Loh, gak ono sapa-sapa. Baru sadar kalau dirinya ini mati temenan. Ditangeni Gusti. Masya Allah kita mati. Tapi nek ahli Quran langsung teko Qurane, nek ahli amal langsung teko amale. Putune ya moh. Nek mboten amal wis sak karep wis, pokok wis dikandhani wis. Wong mati urusane dhewe-dhewe kok. Nggih mboten? Nek kula nggih wedi nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ja'alil Qur'ana lana fil qabri munisa. Ya Allah dadosaken Quran dados ngancani kula. Bojo ya moh ngancani. Niki Ramadan nggih ngaji benjing. Kathik nek ngancani niku mboten gelem pisah Quran niku. Kalih mungkar nakir ditekani nggih. Katene wawancara ditakoni napa-napa. Quran yo gak gelem ngalih ndek kono ae. Jarine mungkar nakir mriko lho. Jare Quran mboten. Kula ngancani tiyang niki sampai ketemu Gusti Allah. Tiyang niki soale biyen ndek donya mboten purun pedhot kula mboten purun pedhot tiyang niki. Ngaji. Gak ngaji ku lapo? Nggih, tumbas Quran tumbas. Mosok ya ana ya ini dadi umat Rasulullah gak tahu tuku Quran. Ayo.
Enteni kek-kekan. Jenengan tumbas sing apik sing kira jenengan seneng. Sing larang. Aja situk 3, 4 wong situk dalan ndek meja ruang tamu. Nuwun sewu kalah mbek wong Kristen. Wong Kristen ndek ndi Injil wong Kristen niku ndek rumah sakit Kristen iki masyaallah Injil, ndek rumah sakit Islam. Niki koreksi dateng kula panjenengan. Salah pundi-pundi kersane kepingin ngaji. Gus mboten saged ngaji Gus, kula Gus mboten napa-napa, wudu terus didelok ngene tok. Oh, tulisane sik ono. Mboten napa-napa jempol, bendina buka Quran syarate. Sik ono, kene ya sik ono. Delok tok oleh ganjaran, delok tok, gak usah maca wis. Aja kakean alasan. Liyane kula pun kaku ilat kula. Putu kula mawon cek teng TPQ. Lah lapo ilat sampean kaku? Nggih pun mboten saged lek kena gedang goreng tapi kok lemes. Pret monggo ngaji. Sahabate Kanjeng Nabi ngajine tuwek-tuwekan gak ono TPQ zamane Kanjeng Nabi niku. Ya tuwek-tuwek iku ngaji. Belajar Quran ya tuwek-tuwek niki. Halo? Nggih, monggo ngaji. Salah gak popo, gratul-gratul ganjarane dobel wis ah. Alladzi yaqra'ul Qur'an wa huwa yatata'ta falahu ajron. Ngancane wong-wong tak disampekno hadis ngene, nggih wis lek ngono digawe gratul-gratul ae. Repot iki. Ana wong lancar kok katene gratul-gratul, lah ganjarane dobel mboten, sing wacane lancar ma'as safaratil kiramil bararah. Napa disarengno malaikat-malaikat ambek Gusti wis gak diitung ganjaran pun niku sing macane apik. Lah napa kok dobel Gus ganjaran? Nggih, nomor 1 wonge salah wis gak lancar sik gelem ae. Biasa lek wis gak lancar lak wis ah. Oh, bos iki wangel huruf kok keriting-keriting, salah belereng-belereng. Encene jenengan lek tuku Qur'ane cilik sing gedhe sesuaikno ambek mripate netrone. Delok tok ganja padha mbek ndelok Ka'bah, gak usah zikir, mek ndelok tok. Jenengan kesel tawaf, kesel napa-napa, ndelok denger-denger nguasno Ka'bah ganjaran. Kepengin ndelok tok oleh ganjaran, nggih, ndelok ibuke, ndelok wong tuane, ndelok tok gak usah ngomong. Ganjaran. Mbek dipikir ya sakjane mbok. Lah sampun sedo iku ya delok fotone. Ganjaran. Ndeloke ambek rahmat. Mbokku ben ora patek ngaji. Ngono ku sangune kurang tagak ya, ndek kono ya apa. Mara disedekahno. Waduh nek kersa ngono anake sampean mangken ngono. Fotone nggih mboten gadahi Gus, nggih ndelok maesane. Maesane nggih hilang, ya kok becik sampean. Kebacut. Maesane sampai hilang. Ngono liyane ziarah wali ae. Wali terbesar yang munggoe anak ngene niku bapak ibu mara tuane niku. Nek pun simah mara tuane padha persis. Nek uripe jenengan mboten penak nyuwun tulung niki didandani ambek wong tuwa ambek mara tuwa. Wis mati tambah penak dandanane kari mara nang kuburane ngene mboten. Salah uripe biyen gak rukun, mati ya gak taman sambangi. Nggih niki mangkakno terus jenengan kepingin uripe penak tangeh lamun. Soale tiyang niku pun sedo saged susah ngersula. Nah wong tuwa ngersula berarti mboten ridha. Mboten ridane wong tuwa berarti Gusti Allah mboten. Lah kok kepengin uripe penak tangeh nek wong tuane ridha gak iso ngaji ya wis pokok teko nang kuburan mboten saged yasin gak apa-apa teko rono nggih cara Jawa mawon. Ya Allah ibu kula jenengan sepunten ambek eling-eling biyen betike nangis ngono Gusti Allah ya
ngerti basa kene wong sapa kene kok. Halo? Ndak ada alasan. Niki nek ditinggalno, wallahi uripe gak penak, selanjutnya gak penak. Anak-anake digawe ngono. Niki nek kersa ndandani Jamaah Nurul Qalbi, nggih. Insyaallah pinaringan penak ndang-ndangan. Tiang sepahe, nak gak ada tiang sepa ta? Nggih, sing gak duwe wong tuwek mek Nabi Adam. Kula pun mbah Gus, iya, masih mbah iku ya anake wong, nggih mboten. Kuburane ibu sama ndek endi? Lah nggih. Biyen ten perengan ngriku. Pun jukruk. La haula wala quwata illa billahil alim. Nggih. Sing gelem nyambangi setahun pisan wis lumayan alhamdulillah. Aja ilokno. Lek wong ngaji nggih luweh kudune. Setahun pindho, setahun ping telu, saulan pisan, seminggu. Nek seminggu pisan jenengan pilih dina Jumat. Nggih ngono. Gak kudu Jumat legi. Cuman kandhani wong dodol-dodol kembang iku, gak kudu Jumat legi. Saben Jumat kongon dodol. Saiki wis ngerti kabeh yo, gak Jumat legi tok, ngono dodol. Wa ammar rabi'atu sing nomor 4. Peparing sing nomor 4. Fa innallaha azza wa jalla ya'muru jannatahu. Gusti Allah paring dawuh dhateng swargane. Ista'iddi, siap-siap po. Swarga dikongkon siap-siap. Tazayyani dandan-dandano, hias-hiaso. Li ibadi, ku lho tak gawe kawulaku iku lho. Sing Ramadan iki. Sing mau ditingali kali Allah Subhanahu wa taala. Napa usiku niku jangan-jangan syak nggih. Jangan-jangan niki mek bahasa. Gusti Allah ya gak ragu. Tapi niki bahasa. Jangan-jangan an yastarihu min ta'abid dunya. Sebentar lagi hambaku itu akan istirahat dari capeknya dunia. Apa iki? Rambutnya wis putih. Zaman akhir nom-noman wis putih rambutnya. Nggih. Koyok-koyoke lho ya, koyok-koyoke wis cedhek ngono lho maksude niki nggih. Akeh ndang-ndang swarga. Swarga pundi? Swarga sing paling pertama swarga kubur. Atau taman-taman surga. Ya kan nak donga Allahumma ja'al qabrahu raudhatan. Dadi wis ndek kuburan, dolong ndek surga besok ta setan kuburan. Tapi wis ngrasakno semilire surga, wis ngipi-ngipi penak teng ngriku. Diarani ngipi wong soalé tiange sare istirahat. Mangke nek dikenekno mbek Gusti Allah. Napa niki? Iki jenenge Al-Qari'ah. Dan ketika diketuk mal qari'ah, apa maksudnya? Wa ma adraka mal qari'ah. Iku wayahe hari kebangkitan. Tangi. Tibake jenengan penak-penak iku mangsik ngipi, nikmat kubur iku mangsik etok-etok. Lah iku nikmat sing temenan swarga. Mugi-mugi. Amin ya rabbal. Lalek nampa siksa kubur, naudzubillahi min dzalik, wis disiksa kaya ngono ditangeni. Lho, tibake siksa iki sik etok-etok, iku siksa sing temenan. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Faham nggih? Muga-muga oleh nikmat kubur. Nggih kaya wong ngipi niku nikmat turu iku, nggih. Jenengan nek sare kok ngipi penak, ya napa? Ya seweneng, suwe krasa dilu wong nipi nikmat. Matine mulai zamane Rasulullah SAW. Tapi sebab mimpi enak, makin digugah kaget loh. Soalnya ngipi penak.
Ngipi mangan sate duren. Kowe kate tak amplok kok gugah ya apa. Lan jenengan sare niku pun pentek niki waktune dereng salat pun dangu. Wis suwe aku turu. Soale nikmat, nggih napa mboten? Sing mati jaman biyen mangke kae dibangkitno. Nikmat. Nggih krasa dilu. Meneh dina apa meneh? Benjing Senin kiamat Minggu mati. Halo? Nampa siksa kubur suwe rasane. Ngipi diuber-uber wong gendeng, suwe napa mboten? Waduh. Diuber-uber segawa nasu. Tangi ya kemeringat, nggih napa mboten? Muring-muring nang anake kok gugah sih. Lho jenengan sik tasare kok. Itulah nikmat kubur, siksa kubur. Nyuwun. Kapan lek nyuwun? Nalika tahiyat akhir, sebelum salam dibatin ae. Nek gak iso basa Arabe, niku donga saking Kanjeng dibatin basa Jurang Kuali, basa Pujon. Ya Allah, tebihaken kula saking siksa kubur, saking fitnah gesang, saking fitnah dajjal, saking siksa jahan. Lah lek iso saged basa Arabe, saged diunekno niki hadis, mboten batal salate. Allahumma inna na'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Mboten saged Gus napa niku? Ya iya basa kene ae. Tapi dibatin, lek diomong noba, ya Allah siksa kubur batal. Paham nggih? Wis pinten ya sekawan, nggih. Surga dikon siap-siap. Niki nyiapi umatnya Nabi Muhammad tok. Lah umat-umat zaman biyen nabi-nabi singen nggih mlebu surga tapi mboten oleh kehormatan kayak ngene. Kayak Saman Medayah ngono ku nek siap-siap ndek kono dipasang terop, dipasang anu nak benten to nggih. Ambek omah biasa jangan parani, gak ono persiapan apa. Niki Al-Qur'an napa niki Gusti Allah ngaturi swarga siap-siap dandan. Gawe nyiapi jamaah nurul qalbi. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yanziluha yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha. Ya Allah nyuwun mlebet swarga panjenengan sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jenengan tulungi saged sregep sholawatan tentang Kanjeng Nabi. Jenengan gampangaken lisan kita niki saged uluk salam sholawat tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rina wengi ya Allah, ya Rabbal alamin. Nomor 4, nomor gangsal. Wa ammal khamisah. Terakhir. Fa innahu idza kana akhira lailatin. Nek malam terakhir berarti terawih wau malam pertama sampean titeni nggih Ramadan hati-hati malam pertama dan malam nek malam terakhir ghafarallahu lahum jami'a Gusti Allah kersa nyepuro dosane wong kabeh iku mau sing pundi nggih sing ditingali Gusti Allah. Nggih sing purun poso sing abape wangi wau. Niku disepuro kabeh dosane di malam terakhir. Guduk takbiran lho nggih. Takbiran niku Syawal, takbiran niku. Malam terakhir itu tarawih terakhir. Jenengan titeni. Faqala rajulun minal qaumi wonten sahabat sing tanglet. Ahia Lailatul Qadar. Jeung Nabi niku sing dimaksud malam terakhir niku malam Lailatul Qadar ta. Faqala la ora kudu. Lailatul Qadar ku misteri Gusti Allah. Bisa jadi kemarin malam pertama, kedua, ketiga, keempat. Bisa jadi
taharrau, cari di malam-malam ganjil di 10 hari tapi ini misteri Lailatul Qadar niku sing dituduhi Gusti Allah nggih malam nisfu Sya'ban jenengan diparingi pirsa. Lailatul Qadar mboten ro sing dituduhi Gusti Allah malam awal Ramadan, malam akhir Ramadan, malam Id jenengan diparingi pirsa Gusti Allah. Ngene iki ngene lho sing tak duduhi ae gak ngreken apa maneh sing tak rahasiakno ya pret lek goleki. Iki genah-genah sing tak bukakno lawange gak gelem teko apa meneh nggih mangane jenengan eling-eling awal 5 malam nggih malam awal Rajab nisfu Sya'ban Lailatul Qadar malam Idul Fitri Idul Adha niku kudu wayahe nata jajan ndek toples tok niku wayahe ndonga mandi-mandine donga soalé wong sak donya gak ono sing ndonga rata-rata lek takbiran niku ya apa tak mire Masjid Raudhatul Amin takbiran teng mriki ya nggih kudune Lailatul Id diurip-urip minimal keluarga dikelompokno ayo nduk le anak-anake takbiran dhisik sing takbiran ndek masjid ngono kadang-kadang kaset sama ndek omah lapo nata rengginang lek meneh mboten meneh nyoba nggih meneh jamaah Nurul Qalbi waya takbiran nglumpukno anak-anake dulur-dulure nggih sak omah iku takbiran ora ketang ping 10 ayo bareng-bareng. Waduh omah sing ngoten niku barokah. Ditebihaken saking perkara-perkara gedhe soal Gusti Allah sing luweh gedhe Allahu Akbar. Dadi remeh-remeh lek masalah ya mesti ana wong jenenge urip nang donya, tapi enteng-enteng. Sak keluarga dijak takbiran, sak putu-putune anak-anake. Pemenah lek anake akeh, seweru. Tapi niku jarang sing nganakno, sebab niku muandi donga. Napa? Malam Idul Fitri Idul Adha. Tapi niki wonten ilmu tambahan malih. Napa? Malam awal Ramadan, malam akhir. Wis, nek wis diduduhi ngene sik gak tandang, nggih berarti apa meneh lek Lailatul Qadar gak dituduhi. Nggih maling ya ora budal. Wong sing wis genah ae gak budal kok. Nggih napa mboten? Pun. Napa niki disepuro kabeh kalian Allah SWT. Alam tara ilal ummal, delon pegawe-pegawe iku jare Kanjeng Nabi. Ya'malun nyambut gawe rina wengi. Fa idza faraghu min a'malihim, engko nek wis mari tandang gawene nyambut gawene ufu ujurahum wayahe bayaran. Di malam terakhir bulan ini nyambut gawe nang Allah Ta'ala lek malam terakhir wayahe baya niki ibarat isyarat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita ingat nanti di malam terakhir nggih bukan Lailatul Qadar, gak ngomongno Lailatul Qadar niki nggih. Maka kebacut wong sing sampai nemoni Ramadan sampai mlebu riyaya mek klambine tok anyar tapi dosane durung disepuro. Jare Kanjeng Nabi kebacut. Wong Gusti Allah nyepuro kabeh kok iku mang metu sampai mlebu Syawal iku lho. Sik dosane pancet durung disepuro Gusti Allah. Monggo hadirin hadirat di samping njaluk sepuro nggih nek tiyang sepahe tasih gesang nggih njaluk sepuro, mboten kudu riyaya nggih ngene-ngene iki njaluk sepuro dulur-dulure. Nggih. Wis mati niku nggih gak apa-apa ditekani kuburane diaturi, ngapunten nggih Bu. Pak, kula biyen bethik nyen kandhane mboten tahu biyen seneng nyentak jenengan. Gak apa-apa ngomong ngoten niku ten kuburan. Nggih. Njaluk sepuro. Di samping itu kula panjenengan nyepuro sing salah-salah engke nek parun ngoten kalih Gusti Allah dosa-dosa kula panjenengan mugi-mugi disepuro amin ya rabbal alamin. Wonten kirang langkunge Bapak Ibu ngaji Ahad pagi mudah-mudahan sedikit banyak ada manfaatnya nggih. Nek wonten salah nguroni panjenengan tersinggung lan sak piturute kodo lan sak piturute kula nedhi agungipun pangapunten.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.